Iki lho Lur, godhong lompong iki nang kene iki lho. Cedhek dapur kraton Lur. Lho, rada bunder ngene iki lho, beda to. Nek sing ngene iki ra kena dipangan. Ya ora, nek teri kuwi iki. Teri kuwi iki. Lah nang Jogja ku diteri. Sing rondo akeh ya men yo. Cek kroso kok mangane Lur. Warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung Lur. Lalala. Sepurane sing akeh ya Lur yo. Aku wingi iki wis duwe stok video Lur. Ha ning mari ngono kok video niki bisu kabeh. Lah kuwi lho Kang Men iku lho, pola-pola upgrade kamera ning rentos iku lho kepiye. Oh, jengkel aku. Tewas aku iki wis seneng Lur, wis nyetok video. Walah rek iki wis oleh loro. Jane ngono, anjane oleh loro to. Jane wingi iki wae maneh ngonten maneh oleh 3, saiki ngonten oleh 4. Lah kok ala kamerane iki kok ora iso kabele iki lho kabele. Kliru Kang Men iki kabele. Dadine pola hasil video niki bisu. Ora iso ana suarane kabeh. Terus wingi iki prae sedina dienggo nduwandani iki diduwal lek karang yo maklum cah ora tau nyekel kamera, nyekel HP. Dadine iki diduwal lek penyebabnya kita kok endi iki ya ngono. Anjane kudune iki ya kenek wong ya kamerane iki ya genah ngono. Lah kok ora iso ono suarane iki kepiye ngono. Akhire digoleki Lur. Tim Nodem. Takon-takon nggone tim Nodem, takon nang nggone tim Trans 7 sing wis kulino-kulino gawe kamera ngono iku. Ternyata kabele. Alame sepele jane iki. Ane gare bisu gewelku aku ngono. Wis sempet diupload lho Lur. Ana sing ana suarane, ana sing gak ana suarane. Akhire di take down. Iya, lek sing HP Android gak metu suarane. Lek sing HP iPhone metu suarane. Lho, gak ngono ah. Nek sing iPhone metu suarane, lah sing Android iki sana lho gak metu suarane. Aku ya ndelok wong bisuane. Alah, Kate masak apa iki, Bano? Wis kena ya men ya. Wis kena. Oh, alhamdulillah. Kate masak apa iki? Aku iki katene ramban lompong. Sampeyan gelem Lur, jangan lompong. Aku tak ngramban lompong ya Lur ya. Enak diapakno ya, enak dibuntil ngono apa ya men. Buntil lompong. Buntil godhong lompong. Tapi ya mbek dikek godhong kates. Ngono lho. Cek sedep. Dadine godhong kates kan agak cilik-cilik, burung sing ombo-ombo. Nek digawe buntel iku kadang sok brodol karang aku ra entos buntel. Dadine dipeke godhong lompong, gawe buntele jero nek isine godhong kates. Ya Lur ya. Tapi nek godhongnya ombo-ombo kae iso Lur. Tapi ya ditaleni. Iya wis ayo. Ya wis ngono gak ya. Ya wis ayo Lur melok aku golek brusuk nang kono kuwi ya. Nang anding watu gedhe. Ayo Lur. Wis. Iki lho Lur, godhong lompong iki nang kene iki Lur. Cedhek dapur kraton Lur. Mekur aku berapa langkah mburine. Iki cedhek proyek Pak B. Ayo Lur, munggah rene iki Lur. Sik Lur, alon Lur. Lho, ngene iki lho Lur. Delok entah. Sing sik kuncup-kuncup ngene iki lho, sik nom-nom ngene iki lho. Ya, iki gak gawe bungkus Bano. Ya kena engko diseni saithik men aja kakek kok. Oh, sing saithik ya sing cilik kok ya. Cilik ngono ya Lur ya. Lho, ngene iki meneh Lur, saiki dijukuk godhonge to. Meneh jangan gagangi. Mbok dijangan asem, mbok arep dijangan apa sembarang mbok dioseng. Ngono. Lho, iki tak jupuk sing nom-nom tok Lur. Nah iki lompong kobis jenenge Lur. Iya, iki lompong kobis Lur. Nek lompong kobis ngene iki ora pahit blas. Godhong iki ya kenek. Sik engko tak sudokno pinggir kono ki rada rono tak sudokno Lur ya. Iki lho. Iki lho Lur. Iki bedane nek sing ngene iki modele iki lompong kobis ya. Terus tak jukukno sing dudu lompong kobis. Nah, lompong biasa. Nek iki tales lompong ireng ngono iki lho Lur. Lho, bedane ngene iki. Tergeno ana maneh sing meh padha plek kaya ngene iki ya ana. Nang sisih kono kae, tapi tetep lincip ngene iki godhonge. Nek iki kan rada bunder ngene iki lho Lur. Lho, rada bunder ngene iki lho, beda to. Nek sing ngene iki ra kena dipangan. Nek sing ngene iki sing kena dipangan. Terus ora gatel. Terus ora gatel. Nek ngene iki lompong sing ireng ngene iki gatel.
Temen ilat iki gembruayan yo rasane kok mengkert-mengkert kae lho. Tapi nek sing iso sing masak jarine iki sik ora. Apa yo bebejan yo masak ngono iki yo. Lah wong aku tahu ki masak yo gatel iki. Wis tak remeti ambek uyah ki yo gatel iki. Sak gusi-gusine. Temen gusi rasane bendol kabeh kok biduran kae lho. Alah yo aku ngono. Kok yo gatel aku ngono. Ayo lur wis mari ngene nggih golek godhong kates lur. Kuwi iki sik ana siji iki. Jukuke. Nah, ngene ae lur, ge bungkus ya. Engko terus sampe golek godhong kates ki gawe jerone. Wis ayo lur. Golek godhong kates yang sebelah kono ya lur ya. Nah, golek godhong kates nang kene iki lho lur. Jarwo. Iki manuk kesayanganku lur. Jarwo jenenge. Iki lur senengane nguwoceh. Nek esuk ngono wis nguwoceh. Engko nek tak turi banyu wis kungkum. Adus, mbok ora peduli awan bengi esuk sore. Makane awake rusek ya. Oh anjene jarwo iki maya. Ayo melok aku wae golek godhong kates wae. Wis aja umek kae ngono ki. Lho, cocote lon. Ayo lur rapek godhong kates. Delok ta, lahanku sing wingi kae sing tak paculi kae lho. Iki wis tak tanduri lur. Iki ana lombok, ana terong, lombok, terong. Ngono iku ae wis. Lah ngelek tomat wingi ra ono e. Lho Wis rapi bedengane. Wis rapi. Godhong kates iki dibedhili wae lur, iki dong kates lanang iki lur. Lah iki lur, iki dijukoki sing ndek iki lur. Iki katese gak enak iki lur. Kates Jawa ngono kae lho, ambune iki kok telek ngono kae lho. Lho iki lur, temen iki lur. Kok telek? Balik maneh tak kandhane sampean. Aku mangkane nek rowo ngene iki dalam bluwenek seru. Tahu kan lur, wis uwo abang-abang kae. Wah, seneng tak unduh. Mbok tak unduh, mateng tak enceki. Lah kok mbluwetrek nang tangan ambune kok telek. Alah, iki kates sapa modele koyo ngene iki aku ngono. Kita peki godhonge ngene iki ambek Pak biasanya dipeki nggo pakan iki. Nek California iku enak lur, endek-endek ngono wis suwo lur. Aku ya duwe California nek sing sebelah kono. Nek iki ancene khusus digawe janganan ambek digawe pakan pite nek dong sing wis tuwa-tuwa ngene iki. Lho. Pakan wongi barang ya. Nah, iki lur, iki kembang sing wis tak tandur winginane kae lho lur. Saiki uwone, apa kok uwone? Kembange walah duwedel. Iku putih-putih barang ngono ki seneng aku ki. Kepengin golek sing pink ngono lho Jawaku iki. Kok kangelan nek sing pink iki mesti ono, tapi wis dhuwur-dhuwur ngono kae lho lur. Nek iki lak racak-racak ngono, apik. Lho, sampeyan nek iku gatelen ana suro. Nggih diganyang surone cek gak gatelen. Lemu-lemu lur, delok seneng aku ngene iki. Lho, godhong telo muntul ya ono kono, nek arep jangan, arep ngulup, godhong kates ya ono. Lho, kae nek kono ki ono lompong kae isikan. Lho iki lho, nang kene iki ono lompong lur. Tunggale sing nang kono mau iki lur. Tak pekin. Eman-eman. Nah, nek dipeki ngene iki njuk meneh semi meneh. Wis, meneh dipek gagange, saiki pek godhonge, ben dijebol wite. Ayo apa? Iki nang kene ana isik cilik tapi lur iki sikan. Sik dicepno. Iki pare ula iki lur. Wis suwa ta durung ya wis mulai ngembang. Mulai ngembang lur iki pare ula tunggale nduk ngarep ana kayu suwa loro. Ini tak jarno kae ora tak juko digawe bibit. Ya, cekno ndewine. Wis ayo nang dapur kraton lur. Lho, delokan kembangku nyepruk-nyepruk kuning-kuning abang-abang ki lho. Mawar-mawar barang ki wis do semi do. Metungul-metungul kate mekrok kae lho lur. Ayo nang dapur kraton lur. Jangan iki tak umbahi dhisik lur. Nek kate digodhoki diumbahi dhisik ngene iki. Mari lur.
Wis saiki mang godhong-godhongane wis tak umbahi kabeh. Iki genine ya wis tak uripke nggo godhog banyune, nggo godhog-godhong kates ya, Lur. Terus iki bumbune, Lur. Nek boncel kan ana bumbu isiane. Lah iki bumbu isiane. Tenang ae engko tak dekek nang deskripsi ya. Engko nek sampean ngapalno iki, kang arah eling ya. Ana brambang bawang, ketumbar, kemiri, kencur, laos, kunir, godhong jeruk, lombok cilik, lombok gede lho, akeh to. Iki bumbu njabane. Bumbu njabane iki mek sithik ana brambang bawang, kemiri, jahe, merica, lombok abang, godhong salam. Wis ngono ae ya. Terus aja lali gula bangi. Terus iki campurane teri lur. Lho iki mau wis tak umbah. Lho, teri cilik-cilik lembut-lembut kae lur iki teri. Wah, teri tawa. Iki lho disambangi lek isuk iki lho. Mbok wong iki mantuk jalan-jalan cari. Biasane ya men wis ucul kandho omah kok iki sak klelar-kleler ndok omah iki. Mari panen lur, mari panen gaya lur. Mari panen, paring akeh lur. Ndang. Paring akeh lek butuh beras Ndang. mrene lur. Parani nang omahe lur. Lah iki mau kan dolan-dolan. Kae iki golek Pak B. Arep di acara ngono mau. Ku kan wis ngomong. Kang Senan ambek Pak B. Sekaligus iki bumbu-bumbune iki ning masakane pancen enak. Cocok. Jare muni diteri mengko. Lah diteri. Ya ora nek teri kuwi iki. Teri kuwi iki. Lah nang Jogja ku diteri. Yo. Surabaya apa? Ya diwehi. Wis lur iki banyune wis umop. Saiki godhong katese digodhog sik ya lur. Sik engko ndak katut iki engko. Oh, luntase, luntas. Luntas Lompongnya dadakno. gurung di. Lompong iki ra usah digodhog, ngene wae engko wis mumut nek dicampurke bumbu. Godhong katese tok. Sinambi ngenteni iki ne mateng ya lur ya, tak gawe bumbune jeroane dhisik. Lah iki mang bumbune mau kae dilembutno to terus dicampur mbek klapa enom ngene iki. Klapane sing enom ya lur. Iki teri ngene iki lho lur. Iki terine sing enak iki lur. Tawa jarine bakule iki tawa, teri tawa. Iki santene diproses sik, Lur. Dijukuke sing anu, sing kenthel dipisahna ya, Lur. Lho, ngene iki lak wis enak, bumbone wis mari, sembarang wis mari, godhong katese wis gembuk. Saiki tak entasi nang tak umbahi dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Lur dibunteli ngene iki. Sing dawa-dawa bek engko kena dibuntel godhong katese tok ngono ya, Lur ya. Jejer ngene iki. Isine sing rondo akeh ya men ya. Cek krasa kok mangane lur. Ya tetep ditutup ngene iki lur. Tetep ae ditutup lho. Sip temenan. Talen engko cegak udar. Wis iki karek nggodhog buntile lur. Lah iki bumbune dijegurno ngene ora usah digongso. Teko dikeki santen sing encer. Lho. Dikeki gula bang. Aja lali wis sakmono wae. Terus iki ditata lur. Lho. Ngene dadi akeh lur. Wis cukup mek menesuk iki. Ngene iki wis dijuwarno lur sampe mateng digeneni to. Engko nek wis kapen sat banyune iki, baru santene sing kenthel mau dijegurno. Wis ngono terus dijarno sat diluk, wis dientas.
nek ngene iki langsung dipangan ya enak, tapi luwih enak dipangan meneh soke. Luwih kluwiket tuwanek ngono enak, Lur. Ayo sarapan, Lur. Iki ceritane mambengi lak kate dinner, ora sida. Saiki gane Urmane. sarapan. Walah, jan tobat temenan. Wis udan, Lur. Wis tak tuwa to teri-teri wis apik kae lho. Lah kok udan mak gerujuk wis ora sida madang. Wis boleh poso. Duh. Wes gek nang ayo rene sing kepengin mangan karo Bandung ndang merapat yo. Ayo ngelek nggon dhewe-dhewe. Ayo Lur monggo Lur, sarapan Lur. Wes gak jadi dineran wis. Luwe mambengi iku turu ae wong udan deres kok. Sak pira, Kong? Ya, semono. Menae? Kong kili rek, ya Allah, marem tenan iki, Kong. Aku iki wis ngene iki tok, Lur. Ora iso mbak iki pedes, iki atos. Monggo, Lur. Saiki Bandung, Lur. Duh. Sarapan sing rondo akeh cek kuat ngadeg. Mari ngene kerja maneh, Lur. Kok buntile jan. Iki iwakku tok iki. Lho, Anu masak kutuk barang iki. iwakku tok tak bumbu sambel ngono iku lho, Lur. Iki iwake wader. Karo ndok. Jangkep wis, monggo Lur. Ayo Lur, monggo bismillahirrahmanirrahim. Tak dudukno mlekek bontele ya. Kayak ngene Lur. Iki lomponge, lah iki isine campur godhong kates. Lulu, enak tenan iki Lur, lho entah. Piye, Kung? Enak, Kung? Seneng aku nek adik bojoku wis muni enak, ngono wis ayem atiku. Nek ngomong gak enak santapil. Ya ora wani nek cara-cara kate ngomong kepengin nublek kabeh. Dimasakno nyelo-nyelo, sakmene akeh muni gak enak ngono. Ora lho, tak sekejam itu. Pancene nek untune gak tedas kate piye? Monggo. Ini lompong iki enak. Anjene enak, Kong. Tapi rada pahit-pahite kok godhong kates. Jamu termasuk. Senengane sampean. Terine Lur, sembujung selonjor wis jan. Iwak iki. Kutuke. Manganku kudu ngene iki Lur. Aku kok nek imbo-imbo lho. Enak to? Sampe ra seneng sing pahit-pahit ngono sih, Kung. Aku iki nek tak gekno sing ora pahit Lur, grundel. Ngene. Kok ora pahit, nek ra pahit iki ra enak, jamune ilang. Anjen pikir-pikir ya bener. Lek rapait koyo godhong telo paling. Lah makan iku lha nek padha-padha golek sing ra pahit, ya dong jambu ta, dong apa ngono kae wae ya. Dong menyok, Godhong kates iku kae sap. Oh, kasiat. hati-hati. Ya, untune wis ana iki ngomong kasiat ae kasat mata. Untuk gak maksiat ngono. Hati-hati kok pahit iku mau. Adang sener. Gokong. Kutu enak Kong. Enak. Alhamdulillah rabbil alamin. Warak Lur. Panjane jeruk ya Kong ya. Ge cuci mulut Lur. Ngurai lambe. Ngurai lambe. Timbangan tak korek mbek sanglet, mbek jeruk kan sak luwe. Karena samplokan ta. Apa buah pir ta Kong? Tedas ora? Jeruk ae. Engko pire di blender ae ya, di jus. Iki pir ya, kudu apel. Iya, tapi tetep gak tedas kan ada untune gonjleng. Mulakno to, kendelo ning dokter. Wis aman jatuh nek kendelo ning dokter ki. Pasang Wis ki untu. buntu untune iki. Kok jan wis salah
Iki lho aku iki diseneni dulur-dulur kae. Mbok dipasangke untuk banong ge takonono dhewe lho, takoni dhewe. Tak goyang dokter. Nah, Iki ambek dokter goyang ini loro. Nah. Tapi tapi mari ngono gak balik maneh tak takoni isek loro tak isek. Angger malah takon isek loro, isek wis kono lah, ono loro kok ora mari-mari ya aku ngono. Ya. Ya copot tak. Lah ya mangkane iku dicomplong meneh kudune iki. Engko nek wis gak loro ngomong aku, nah tak budalno nang ngone dokter. Ya wis ngono wae ya Dulur ya, aku tak lagi nyantai-nyantai dhisik karo ngancani Pak B. Iki lho mangan jeruk sitok iki kok saulan ngarep mari. Donga jeneng awake Dulur, atungane sampeyan ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan sekar kuwarasan ate blaine par rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.